Aku adalah CR Pitu. Pasti gol. Wush. Oh iya gol. Ya kan, aku adalah CR Pitu. Umpan CR Pitu, Kang. Oke. Lek. CR Pitu, Lek. Semua bola umpan CR Pitu, Lek. John, CR Pitu John. Siap. CR Pitu. Yo. Sundulan 0. Kurang banter mau. Jenemu sogul mau. Oh, kurang angkang. Apa nih sing angkang? CR Pitu berapa? CR Pitu, siap-siap. Wah, kena. Sip. Nyok. Kiper kondang, Cok. Diuyoi se ya gawange. Tangan siji san. I love CR Pitu. Kabeh kayak CR Pitu. Oke. Kang. Natap gol ora iso. Aku rela berkorban untuk CR Pitu. CR Pitu kowe kartu kuning nopo? Soalnya kowe mau mangan. Poso. Deloki dimbruki kowe delok ana TV. Ayo nonton TV bareng syuting. Ana nonton TV, nonton bar. CR Pitu tendangan kiwo. Tenan kiwo. Kuwi jenenge tendangan kiwo. Ya ora. Ya bagus. Ojo kayak CR Pitu. Ya oke. Ojo sampai CR Pitu kena. Malah CR piro kuwi? Rambut mini. Waduh, rambutnya kuning diplitur. Rasa kian ngomong mbek tanganku. Malah diumpanke musuh ki piye maksudnya? Ya. Jenenge musuh malah diumpanke ye. Wes damai. Yo, salaman berpelukan. Foto mbek CR Pitu ra? Siapa sih main foto mbek aku? Aku. Yo. Aja kalah mbek CR Pitu. Bale atos men. Nyosu. Tomane su. Tutuke jogo. Gol-gole sangar saka CR Pitu. Rasa kualat ke orang tua kowe. Lambene rasa jogo sasu. Ya maksudku Suarez. Umpanane iki bali urung dipumpong ya watose pol. Suarez. Trut. Lawak woi, aja lali ya Lur. Iki to kancamu. Guyon.